modern pisan ah. Oh ya wis mesti ndeloke. Apino, tutunino, apino. Lho iya ta. Ngene. Ngene rek, ya apa iki? Temenan ta iki? Hah? Temenan ta iki? Temenan. Lho ala. Langsung ta iki? Gak ngopi sik iki. Rakoan sih gitu, rakoan sih gitu. Masa kalah ya Rendra? Underpot, Burine, 897. Eh? Loh iya ta. Ya. Ya ya. Kenalan bener arek bokot ya. Wah wis, tak wis. Ya akeh sih. Cari dewe iki termasuk. Iya, kayak cakno. Cakno. Ular dewe. Lo. Pon. Kadine rabi. Iki lho. Karo iki lho. Tenggone saiki. Kecepatan tuh bentar nak. Kadine rabi arek trawulan. Thank you.
Hah? Lo. Siapa tiktokan? 978. Lari kau. Mari. Modern pisan ah. Iya, aku dilain nih.